Jam yahene bolot, jam yahene padahal jam 11 punjul iki. Alah. Mukane kusut capek dia. Capek dia. Apalagi tuh, Bos. Pangger obah ya mesti mamah ngono ae. Kayak gedar-gedar. Gedar-gedar bolot, gedar-gedar sih. Supplier air lawun no kapur siap meluncur bolo. Meluncur ning atimu sabar. Kula nuwun juragan. Mbok. Mbok. Ngapunten, Mbok. Pangapunten wong lara niki. Kandhane guys, Mas. Angel tenan, angel. Bayi bening iki lara. Tono ya ini gedar-gedar ngene iki. Ngapunten lho, Kung. Pangapunten Kang Kata. Nggih, toya, Kung, toya. Oh, nggih 3. Nggih, pangapunten.